Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di BBC di Bintar Channel. Jangan lupa tekan tombol like, terus komentar yang santun dan subscribe agar selalu mendapat notifikasi tayangan baru dari kami. Terima kasih. Wongan patungan warisan. Imam Malik boten nyekapi. Karena tidak satu keluar tidak satu keluarga. Tapi lek urunan sak keluarga ya ora apa-apa. Tapi cara Imam Syafi'i kenging ora apa-apa kaya ngoten niku. Krono jahatane niku lek sapi wong 7, wedhus 1, lunta Itu Iku jahatane. Nah, lek like patungan sapi cara mazhabi Imam Syafi'i niku tidak harus sama jenisnya. Bahkan kanggo rong jenis mawon kenging. Contoh kanggo jenis ibadah jenis liyo seperti patungan wong pitu tuku sapi sebagian digunakan akikah, sebagian kanggo kurban. Kenging. Misale akikah wong lanang loro. Sing kurban telu. Karena akikah niku sing apik lek wong lanang wedhus loro, lek wedok wedhus siji. Wasatul lil unsa wal lil min ghairi kasrin dil izami tawise e wali ruslan. Ah tan subat wasatul lil unsa sat kanggo wong wedok siji wal ghulami syatani wong lanang kanggo wedhus loro niku lek akikah wong lanang niku pancen jathane dua kali lipat Ini, wong wedok. Mulai taksik ten kandungan, sampai akiko, sampai warisan, Neku wong, wong lanang dua kali lipat daripada wong wedok. Sampai jatah susu, jatah mimik, Neku uh, nutrisi ini dua kali lipat dari wong, wong wedok. Melak, ini terjadi, wonten di Amerika. wanten tiyang wedok luruh lahirno siji lahirno lanang siji lahirno wedok terus anak niku serupa krono lali perawati durung ditengeri wis digawa nanggi kamar bayi niku subhanallah pancen karepe si Allah Akhirnya bingung. Sing wong wedok anak lanang iki teki sing sapa? Sing wedok tak sapa? Di wong wedok luruh ku mang durung ruwuh lanake lanang to anak wedon iku durung ngerti langsung digawa kabeh. Ah sing kok rebutan jarene iki sing lanang takku, sing jiji lanang takku. Karena belum ditenggeli akhirnya pihak rumah sakit melaporkan pada dokter apa yang terjadi semacam niku untuk mengetahui mendeteksi, iki sing lanang tek sopo sing wedok sopo dengan dokter dilakukan tes DNA giku tes darah. Ternyata di tes DNA, wong lanang ewok bayi lanang karo banyi wedok, niku sangat mirip. Kan ya banyak darah niku yang mirip. Kurono sangat mirip, ya bingung. Gak dokter. Akhirnya bingung, terus dokter menyarankan, ini yang bisa itu hanya wong islam. Sing iso, nemu no iki wong islam. Karena wong Islam ini kitab Al-Quran, kitab suci sing Konon bisa menjawab semua masalah Akhirnya dilaporaken dateng Syekh, dateng Kiai Bagaimana penyelesaian masalah ini? Kono bayi lanang Karwedok tidak diketahui sing lanang iki anake. bayi luru, sing mana luru. Lah, anak ya luruh cuma enggak ruseng sing anak sing wedo iki sing di anak sing wedo iki sing di nah, kalau kiai di celok gampang kiai jawab langsung lihat nutrisi dalam asinya lebih besar mana yang lebih kuat yang mana sing lebih kuat iku anak lanang Kenopo krono nutrisi ni wong lanang niku dua kali lipat daripada wong wedok roda wikusya Allah yusikumullahu fi awladikum lizakari mislu khazil unsayen yusikumullahu fi auladikum Allah wasiat di dalam anakmu Lir zakari untuk wong lanang misalnya hasil unsayan, itu dapat bagian dua kali lipat. Baik itu warisan, baik itu nutrisi, sampai akikomawan bagiannya dua kali lipat. Ngoten. Terus setelahnya dibuktikan, ternyata betul yang satu nutrisinya lebih tinggi, yang sedini oral. Subhanallah. Niki kehebatan di dalam hukum Islam. Nah, cuman ya tidak semuanya orang Islam bisa. <laughs> Jadi dari ini ya bisa ada kafe dan Quran pun jelas. Walaupun jelas lah dikaji, dia apal notok ya bangga hura. Aroh, ngatain tuh. <coughs> eh, es, adik kurban niku coro Imam Syafi'i hukumnya sunat muakat. Menurut wazahaba malikun rohimallah ta'ala ila wujubiha. Dek imam malik hukum wad, wajib. Wakola Abu Hanifah radhiyallahu anhu tajibu alal mukim bil balad al musir. Coro Abu Hanifah wajib, wajib kurban kurban itu hukumnya wajib bagi orang yang mukim orang yang berdomisili di daerah tertentu yang kaya lah ukuran kaya itu sapiro ukuran kaya ini kulek cora Hanifah tengriki memiliki satu nisab satu nisab ku Saat Sak nisop niku punya uang atau makanan atau sesamanya yang senilai 200 dirham. 200 dirham atau 20 dinar. Nah, 20 dinar niku sama dengan satu dirham, satu dinar itu petang gram, berarti le 20 dinar 80 gram, emas 20, empat karat, coba bahyai, maksum, waron, jombang, niku, gak sampai 80, tapi 77,50 gram. Krono gak sampai petang gram tapi tiga koma gram kurang setitik. angel-angel ya, yo si, angel -angel, ya, si petang gram menuai ya ngajak setitik. Niku emas 24 karat. Ya karek mengalikan saja tinggal mengalikan. Kalau 24 karat niku sak grami pira? Nah, iku kula mboten paham. Sing dhisik niku 600 mbuh mundak bu, Lek mudhun ora enek emas niku. Nah, selalu mundak mergo iman dedukno. Ya lek 600 Seket juta. Lek duwe wis duwe dhuwit juta. Nggih to? walu kan seket telu. Eh 48. 48 Oh nggih 48 juta. Nge, 48 juta. Ha, ade 48 juta. Niku sudah kewajiban cara Abu Hanifah. Dari Imam Malik, dari Imam Ahmad ada dua riwayat. Satu riwayat ngarani sunat muakat podokaru Imam Syafi'i. Satu riwayat sun aku wajib seperti hanya Abu Hanifah. Kalau di situ menurut Imam Syafi'i sing ngarani boten wajib lah yang dikhitopi niku Siapa ya yang dikitopi sunat mu'aqad? Yang dikitopi sunat mu'aqad ini Lek coro mazhabi safiyah Ini ku tiang-tiang yang dua ini kecukupan Mampu membeli korban setelah cukup Nafakoh dan... tanggung jawab orang-orang yang wajib diberi nafkah selama empat hari terhitung tanggal 10 Zulhijah dan tiga hari tasrek Jadi berarti kalau sudah cukup untuk makan dino Ahad, Senin, Selasa, Rebu dan biaya-biaya lain selama niku terus si, wonten kecukupan kanggo gawe tuku binatang niku disunataken yang sehingga kalau tidak melakukan hukume makruh dan umpama satu keluarga niku sudah ada yang melakukan niki sudah cukup wis gak kenek makruh kabeh senajan gur wedhus tok. Tapi sing oleh ganjaran yo kurban. Menurut ulama Hanafiyah dan Malikiyah kurban niku wajib. Cuma Malikiyah Hanafiyah niku wajib bagi mukim bil balad sing musir, sing sugih. Baik untuk dirinya dan anak-anak yang masih kecil Yakni yang wajib dinafakoi setiap satu orang satu kambing atau untuk unta tujuh untuk tujuh orang satu sapi atau satu unta tidak cukup satu sapi atau unta untuk delapan orang mas coro mazhabi hanafi podo karo mazhabi syafi cukup tapi Imam Malik memberi hukum satu keluarga satu sapi, satu kambing atau satu unta walaupun lebih dari tujuh dan tidak cukup satu sapi atau unta atau kambing untuk dua keluar dua keluarga. Walaupun kurang songkok tujuh. Lalu yang dimaksud keluarga itu siapa? Orang podo kalau keluarga sing mungkin... masyarakat kita. Lek cara masyarakat kita niku sak keluarga lek di dalam undangan sak omah. <gum> ini kuno pirang basae pokok sak omah diundang siji. dan sebaliknya lek sing omah gedhe om, om, sing nganggo wong diundang. Dadi gak dilewati ngitung omah keluarga menurut Uh, orang menurut Indonesia, menurut konsep undangan. <laughs> konsep undangan. Versi undangan. Tapi keluarga yang dimendaki di sini adalah orang-orang yang wajib dinafakoi. Jadi senajan toh sak omah ga wis gak wajib dinafkahi niku mboten dianggep sak keluarga. Kaya anak sing wis balek barang niku mboten dianggep sak keluarga. Niki mboten masuk dalam keluarga urusan nas, nasab, nasab. Ha, keluarga. keluarga nasab ya pangga sak, sak nasab. Anton Ah kalau anak-anak cilik, anak-anak sing wis balek niku mboten kewajiban nafkah wisan kejaba larine kentuk utawa uzur dan melarat. Lho napa wonten kentuk sing sugih? Sapirang-pirang wong kentuk tapi suge. Lho kok ana no wong gendeng sugih? Napa saged nyambut gawe agen sugih kuwi nyambut gawe ta ya Eh, bapake eh, sugih mati lah yo le. Warisane langsung dadi sugih to eh. <coughs> ya kaya podo cah yatim cah yatim perlu disantuni ora, sing disantuni iku sing ora duwe. Sae perlu disayang. Mereka tidak semuanya cah yatim niku butuh santunan, kadang-kadang sogeh cah yatim niku. kok iso cah yatim sogeh? Lah ya bapak e tirikae pirang kok eh? Ha, bapak -e konglomerat bukan kaum kong melarat. Lah niku ya ora usah disantuni, tapi disayang. Ngoten. Lah lane sing dimaksud daerah kita santunan cah yatim niku maksude cah yatim rata-rata gak duwe. Ya cah yatim cah yatim sing anu ngoten nika sing gak duwe gak duwe sing sugih mboten kenging. Maksudte mboten kenging niku wong yang tuk santunan cah yatim sing sugih niku ora kena dikeki. pancen diniati ya wis iki gak apa-apa Wis. Cuman mengkene panjenengan mboten saged kurban. Kurban niku syarate sing khayawan, sing digawe kurban. Adalah an'am An'am niku Noponam ini Binatang-binatang uh, piaraan -binatang Katakan an'am niku Wenten tigo Wadus Bermakai macam jenis Sapi berbagai macam jenis Untuk berbagai macam jenis. Ternyata. Nah. Termasuk berbagai macam jenis niku Aku maksudnya pun. Orang kudus sapi ini. Jenisnya sapi ini termasuk. Kebu. Ini katus dini. yang terjadi wonten Jawa Tengah daerah Kudus Nah, daerah Kudus niku mboten nenten tiyang kurban beleh sapi sing anek beleh kebu Bahkan selametan maun nggih mboten sapi beleh bu Lah nek tuku soto nek kono ya tuku soto, sapi, suko, soto kebu bakso ya. Bakso kebu. Lho kenapa? Karena dulu menghormati wong-wong Hindu sing ana kono. Karena wong Hindu niku mendewakan sapi daripada konflik Walaupun menurut kita ini oleh melesapi sapi Tapi kita kan gak melesapi sapi gak apa-apa Maka kita menghindari sesuatu yang diperbolehkan bagi kita Dalam rangka untuk menjaga konflik Bagus Ya, Podok karo saiki Rabi Ngalor ngulon Ngulon ngalor apa ngalor ngulon lon ngalor ngulon. Nah. Itu ada dasarnya. Tapi kita leen rabil ngalor ngulon niku akhire malahno konflik. Dicacati kabeh ngono inu. Jajal ditenono, yute lo deko deune. Halak ngono rabi ngalor ngulon, no eh? ngulon kanjur apa-apa. Kita menghindari bukan karena urusan akidah tapi karena menghindari kon konflik. Oleh pancen wis kadung tir padha irenge sir padha senenge piye? Ya dipindah. Lha ngono wae. Dae dagang nek keluargane ngoten sing ngetan ngedul. Ora ora ning ngono ya mengko lek mara liwati dalane liwat lor terus ngulon ya. Berarti akhirnya gak gak ngulon ngalor ngulon. ngalor terus ngulon nih gak oleh ngulon ngalor ya, orang usah ngulon terus ngalor jadi ngalor terus ngulon itu mau tuh lepen gampang aja untuk menyiasati semacam itu jadi orang usah pusing hati ah, hal-hal yang mengakibatkan konflik kita ngalah wong toh orang lakon itu yuradus orang dusong, ngerti loh Nah, di panceni ngalah niku angel. Wong salah kongkon ngalah ya wong maneh wong bener kongkon ngalah. Mulane wong ngalah niku senajan salah luwi apik tinimbang wong sing gak ngalah berarti ngrasakne bener senajan bener. Ngoten. Waniku Gusti Allah dawuh Ikan kan jenis Nabi kalmiro Fawa mubtil Banda Ta'ala Baitan fi arbatil jannah Wong salah gelem Ngalah Taro kalmiro itu kan berarti Gak ngegeri ini gu Ngalah Kayak bangunan nonok taman surga Padahal salah deh Wa taro kalmiro Fawa muhaik Banda Ta'ala baitan fi Alal jannah Sopo wong sing ning galo mirok berarti mengalah padahal dhek benar niki sesuk bangunan ana ing surga paling dhuwur surga firdaus lho ha niki nuduhno ngalah niku saking angel padahal lek di nangno yo hadiah wandalah eh? ngono kira dianggep kaya <laughs> ngono niki sifate menungsa alah kulikal insanu halu halu angel ditoto wis berarti sapi sak penunggalani banteng kebu sapi macam-macam ana sapi brahma madura sapi brahma sing gawede kaya ngoten ya wong pitu Lha sapi madura sing duwuri saka wadus, ni kuya panggah uang pitu. Tungke sapi madura ni ku duwuri saka napa jeninga itawa, ata apa seng gede nu kaya? Oh napa wadus seng gede itawa apa? Mbah, naka, no. nanti si jinenya napa jeninga warapa hama gulanya, warapa, takau wadus ini. Aspe-aspe ino lainnya, napa? P.E. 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 -E. Nah, ini ku kerjainnya sapi, tapi sapi meduro. Ini ku jauh sapi, walaupun medusnya sapi ya untuk orang siji. Nah, sapi yang sapi munuh ini ku jauh panggah orang. Nah, karena wis nemu jeneng. Wis menang jeneng. Karena puna sapi ini Nasape nasap-sap. Na Mana malah pun cilik panggah oleh Nama ada di Masih kecil lah nasab ini Waduh enggak Siji Penting nasab ini kutipa <tuh> Di semuanya sepakat Ulama le, Ulama sepakat le Ulkhianiku harus dari naam Ibil bakor Termasuk jamus gonam Jamus itu kebuk wedhus niku ya ana no wedhus jumbo ana no wedhus kacang. Ilek terpaksa lek gak duwe wedhus kacang ya silangana no wedhuse kacang kacange witekno. Eh? Nah, daripada korban perasaan. Malah lek like korban, korban kacang niku ora kudu barbarodo. Eh dibelas sadurunge bodo kok digawe Pas maribodo nyiko mateng lho. Digangi sing mlewe wedhus kacang. Rakira. Kacange dikei mlewe, kenging wong sing mlewe kacang. <laughs> Wis. Lek pancen panjenengan ora isa ana riwayat sangking, Ibnu Abbas. Ibnu Abbas kundawakan maksud daripada kurban itu mengalirkan darah karena cukup karenanya cukup dengan pitik jagu mentok banyak angsai itu banyak es kurban banyak nah, dibagi wong papat nih banyak kan ini. ya, saudara ini wong loro ini lumayan nggak ya. Ah, petik dibagi wong luru ngoten ya lumayan. Bagi telu ya iso si lumayan jian. Labe joko-joko, bagi nene wong akeh-akeh ya ora anung sakno masak. Niku ki nging. Di mentok ngoten anune ka sing, anu sing kewedi basong. <tip> <tip> Tapi ya dikur dibelih dikurbanke niku lek ning le kurban ya bar salat Id panggahan dalam sembelani. Aleh sing dikurbanke sak durungi. Poto kae, kok kae kenduri, tapi yo panggah oleh ganjaran. Ganjarani ganjarani sodako, nah, nah, like kendurin, ganjaran e opo ganjaran e sedekah, niku le ikhlas. Nah, lek karo pangeran ditrim, ha yo. Tapi lek enggak yo, dek melok kenduran yo panggah oleh ganjaran wis mesti Jadi akhbarana Muhammad bin Abdullah, akhbarana Abu Abbas Muhammad bin Yakub, akhbarana Harun Sulaiman Asbiani antara Rahman Mati, akhbarana Syubah qala sami tu Sulaiman bin Abdurrahman yaqul sami tu bin Fairus yaqul Kau aku tu lil bin Azib hadisni amma kuriha amma kariha au Rasulullah anu sallallahu minal Anjing Nabi dipuntang ledih, Al-Azib dipuntang ledih, Anung Barok bin al Sing nang ledih, Obed bin Fairus, Apa kurban dan nakikoh yang dilarang oleh Rasulillah? Sing disengiti atau sing dilarang oleh Rasul, Terus pakolah, Qollar Rasulullah agaza piati. Aro napa niku jenenge ngidung ngeten. Wa ya di akshar minya Rasulillah tapi tangan kluwe jendhet ini mang Rasul arbaun la yuz zina fil adhi. Kurban niku sing gak oleh papat. Gene niku aurak kice. Ato buto lue-lue lara -lue. sing nemen. Pincang sing nemen, banget kurusi. Terus kacana pidawu, ini akrawu ayaku nanak sun fil uzun walkorni. Yang sun gak seneng lagi kupingi gak enek, tapi sah dimakruhkan. Sungguni gak enek, tukel. Nah niki butin, tapi walano, oh, niki kaya ngeten, niki fa tu fadak huwa matak wala tu ala kairik. Lek aku gak seneng, yu tinggalen, cuman ojok ngarom ngatasi wong liya Nah, niku dawe kanjeng Nabi. Lek aku gak seneng, yu ojok lakoni, tapi ojok ngarom lo leona wong lakon. Lek wong lakoni. Dari Abu Abbas annahu yakfi fil udhiyah iraqatu min dujajah wa iwas iwasu bebek. Kengeng kurban niku sing penting ngilekno bak getih senajan saking dujajah, jago, babon utawa bebek. Selama ini tidak kya… gerung tahu, tidak mengumpul beggarnya, menationsother not,остriさん k favouritnya. Lihat, orang-orang lainnya, memberi pedulikanel很多 po. Banyak ibu, enggak. Kal kurang besar itu banyak digoo-genggak. <laughs> Nah, ora enak pupake niku malan. Wis walmurabiyal batman talzamhu nafaqatuhu. Wong sing wajib diberi nafkah. Lah bener korbaniku, niku kanggo wong pitu, tapi lek kanggo ganjaran kanggo wong piro mawon kenging? Merga napa? Merga Kanjeng Nabi niku kurban kanggo lin nafsihi waliman wali ummati lam ya'uqo Kanjeng Nabi niku kurban meleh wedhus widhak 3 Eh beleh unta beleh unta swidak 3 Dan di dalam dawai Kanjeng Nabi aza udhiyatun minni waliman lima, waliman lam ya'uqo min ummati Iki kurban untuk saya dan untuk umatku sing so iso kurban. Ini dikurbani kabeh kali kanjeng Nabi, dikai ganjaran kabeh. ini lah ini ingin ganjaran gak apa-apa. Nah terus sing masalah yang terjadi kadang membingungkan gini ku kurban yang dari orang mati. Biasane dan kitab-kitab niku diaturaken layah Al-udhiyah anil mayyit illa biwasiyatin. Ora keneh kurban dari orang mayit, dari wong mati kejaba dengan wasiat. Niku maksud e ora keneh niku. Tidak sah kita mengambil hartane wong mati sadurunge dibagi, berarti dijukuna sangka asal tirkah. Kanggo gawe kurban. Kecuali dhewe wasiat, wasiat harus diambil terlebih dahulu, dakulu. Dijukuna Kapile pun dibagi terus maring ngono ahli waris kurban kanggo wong mati, ganjaranane dikirimake nang sing mati ora apa-apa. Maten to. Ha mlane ya sering niku tiyang mara kurban iki kurbane Mbah kula. Mbah sampean pun sedo jenenge niki. Niki diceti tolak. Jaran nong, niki sing kurban panjenengan toh, sing tumpas panjenengan nge, ngerti sing kurban panjenengan nge, ganjarani kanggo yang karumbahin jendengan, ngerti to wis, diganjarani, oleh apa dusya dikirim, warah kena, dusya kak kena dikirim, norono, pilih yang ngirim, disini dikirim, ganjaran, nengi sepenah, gitu <laughs> Loh, beres punan pun buatan mumet maneh ngotan tuh. Nanti sing dimaksud tak keniku ngotan. Ini sami kali, leono uang mati duwe utang sing melebih songko hartani. Bah utang ini kulah ake songko tirikai. Tirikai miliar, utang ini rong miliar. Wah. Ketok suke dibayar suke utang. Niki lah sing dua hak boten terima, boten kengeng dipun bungkus lebih songko satu bungkusan. Lek sing dua hak gak terima. Senajan ahli waris mengendaki telu pangga oleh. Berarti Bungkus yang pertama dan kedua, eh bungkus yang kedua dan ketiga niki merupakan HE Huroma Wong Wong Sing duwe H. Duka ola di kulit panca diambilkan songkotirka. Kenapa? Kalau di dalam bungkus adi krono Joko HE Huroma. Demikian pula di dalam korban niki ora kenek dijukuna saka tirkah niku wae lek ora wasiat dalam rakah benjaka e. warosah, warasah joko hi e. ahli waris tapi lek like dikurbani ora songko tirkah utawa tirkah wis diterima dhewe kan ya tirkah wis tae niki podo kalih mati niku wau dibungkus telu dibungkus limo rapopo krana ora dijukukna no sangka cirka dicaluk sing ha nah, kan nek daerah-daerah niku untuk pembungkus untuk bungkus kan uh, dari hasil urunan di masyarakat ngono kae untuk persiapan wong sing mati di RT kunung ngoten nhe kabeh tur kreatif nang tapi lain masih teko lha dikon bayar kok balekno ya ora oleh. Ah, nah, iku padha karo Joko Tirka ngoten lho. Nah, bungkus wong liya ora mengganggu Tirkae gak mengganggu orang yang punya hak no problem, ngoten lho. Ah, niku uh, ah kadang ngaji feke niku Lalu terlak dengan keterangan sehingga ini akhirnya menjadi bingung. Orat roh esensi ini. Ini maksudnya piyek ini kurang ngerti. Gurmurat itu, bingung dewi-dewi. Pun. Lalu, Ini eh, hukum wajib, ini hukuman. Ukuran kaya, pun jelas lek Safiyyah berpendapat dikata kaya sehingga diperintahkan korban mempunyai kemampuan untuk membeli hewan korban serta cukup dari kebutuhan sendiri dan orang yang menjadi tanggungan baik rumah pakaian dan makanan selama empat hari dimulai tanggal 10 Zulqichah lek coro imam Abu Hanifah kalau bau lek induwe satu disah Lajeng sifat yang mewajibkan uzhiyah sebab sing wajibna uzhiyah niku merga waktu nahar manjinge nahar krana merga wajibe niku waktu nemoni waktu dan menetepi syarat Maka udhiyaniku tidak satu umur satu kali Balik setiap menemukan waktu itu Dan mempunyai kemampuan Tetap dihitopi. Ojati oh, Jadi jangan berpersepsi Bahwa udhiyah niku kanggo gawe Kendaraan nang suargo Berarti cukup si Buat apa kendaraan nageh Gak bisa numpai ojo biasa ngoten kadang-kadang ngoten. -kadang. lalu dos pundi panjenengan tetep diperintahaken senajan kemarin sudah kurban ketika menemukan nahar, padha karo asar zuhur. Zuhur niku wajibane pokok nemuken zawal dan netepi syarat. Senajan todek ini ngiwih salat zuhur menemoni zawal maneh ya, zuhur maneh. Sesuk nemoni zawal maneh ya zuhur maneh selama masih urip. Nah corak bukani pak berarti setiap yang nikun nemoni nakar wajib korban. Sampai dek melarat. Lek melarat orang dikongkong korban malah oleh bagian korban. Ya podo zakat nikun dikan punya satu nisop. Setiap satu nisob satu tahun satu kali tetap wajib zakat. Luka lo ingin pun zakat. Lurusan ingin aneh ingin aneh. Saya kewes tahun maneh. Kewajiban zakat maneh. Boleh ngoten mboten wonten teh ora enak selama sik teh elek wis melarat ngono seneng di panjenengan tumilih ndi kira-kira zakat opo tiba zakat Nek panjenengan kepingin zakat karo pangeran di Kae nek panjenengan ora kepengin zakat kepengin seneng nrimo zakat gak akan didadekna sugih merga wong nrimo zakat niku wong lar wong melarat ha nah. supaya panjenengan karo Gusti Allah didadekna sugih sing sregep ngetokna zakat ben dadi wong sugih sing sregep sedekah akhirat iso sugih lan panjenengan gur njaluk Ini sudah diwarang melarat. Tidak ada. paham. Ada yang ingin nanya, ya bagaimana saat ini dikongkong mali. Tidak <tuh> ada. hukum makan hewan kurban bagi yang berkurban. Ulama Shafi'iyah berpendapat makan hewan kurban bagi yang berkurban sebagai berikut. Siji kurban sunnah Di dari Hatshafi'iyani kuwonten kurban sendiri hukumnya sunat Dan bisa menjadi wajib ketika dalam naz nazar Lek kurban sunnah Bagi yang berkurban sunnah di bagi yang berkurban sunnah disunat no ikut makan daging kurban karena Rasulullah telah berkorban sebanyak 63 ekor unta. Nah, itu renek sing sugih barang ngrawani kurban sakmono. Dinyembelih unta swidak telu. Wa akhire umure Kanjeng Nabi swidak telu. lah dan beliau memerintahkan mengambil setiap unta, mengambil daging setiap unta dan dikumpulkan dalam satu kendil dimasak dan beliau ikut makan. Berarti mengikuti jejak kanjeng Nabi Niki sing kurban sunnah disunahkan untuk ma makan. Ukuran yang baik dimakan bagaimana? Berapa ukuran nih? Menurut kol kodimnya Imam Syafi'i niku 50 dimakan, 50 persen disodakohkan. sapi sing 50 persen kanggo makan sak keluarga, sing 50 persen Untuk kol jadid, ketika Imam Syafi'i ada di Mesir, Kesunatan yang sepertiga dimakan sendiri, sepertiga dihadiahkan, sepertiga disodakohkan. Namun hukum makan tidak wajib kecuali menurut hikayah Imam Mawardi. Wes, lebih bedane sodakoh karo hadiah niku nopo? Hadiah niku diberikan kuni kasih sayang, kuni kasihan krono mesake, krono membhan, membantu. Lihat hadiah itu diberikan karena penghargaan. Mulane kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, niku kenging nrimo hadiah, tapi boten kenging nrimo sodako. Krono pok sodako nung krono wong dikasih, kasiani. Di nesak kene niku wong ngasor. Dibantu niku wong ngasor. Mulane nek panjenengan ora kepengin dadi wong ngasor, ojo nrimo bantuan, ojo njaluk bantuan. Iso, dadi wong, ban. wong bantu. Hmm. Wong bantu. Wong ngasor niku wong dibantu niku. disodakoi ini kuwa ngasor mulanya kanjeng nabi mboten pareng disodakoi Sodakota tatowuk mboten pareng sodako wajib mboten pareng tapi lah dihadiahi pareng kenapa hadiah ini suatu perkara yang diberikan dalam rangka penghargaan karena prestasi ora prestasi, ora karena prestasi termasuk krono wong abid ahli ibadah dikai penghargaan wong alim dikai penghargaan krono wong nasab dikai penghargaan lalek sodakoh wong nasib nah, bukan nasab ya eh. nasib karo nasab bed bedoh Kadang wonge nasape apik, nasipe elek. Kadang nasape elek, nasipe apik. Dadi nasib karo nasab niku beda, ngoten lho. Gimana iki? Sedhakan nasib. Ha nah, lek hadiah niku karena nasab, niku hadiah, penghargaan karena prestasi mampu abalah jenenge hadiah. Lah di dalam kurban niku kurban sunat yang sing sepertelu untuk diri sendiri sepertelu dikai hadiah suke ka apa-apa pokok yang penting karena prestasi prestasi tapi prestasi akhirat ora prestasi dalam dunia prestasi dunia dae pinter pencaan orah. pinter ngelangi ini enggak dianggap lah ini oleh diadiayi tapi sing gak diadiayi ora sangka urusane pangeran ngendi niki sing Pak Jokowi ngoten nah. niku ha insya niku insyaallah nggih ngene tapi nggih masih perlu dipertimbangkan <laughs> ah Arti kita memberi penghargaan karena Orang krono lomba, di karena dia pandai moja Quran Tadi sing tiga i hadiah, utkiani kurang guru pemenang, Ngomong sing prono ahli moja Quran abik moja Kur'an, Kabeh di, orang kudus yang menang ini kumbuatan. Oleh sing urusan menang ini bukan sengkau kemenang, betul-betul. aten niki krana niku punya ga istimewaane niku lho, ora krana menang menangi. Walayah Arwani mboten marengaken ikut M. niku. tapi yo secara kula pokok bayi maksum yo marengaken, pokok sing penting ora krana menang-menangan untuk narik prestasi membakar semangat mergoni wong niku gampang terpengaruh dengan publik nah, ini kemungkinan dipublikasikan kan akhirnya banyak orang terpengaruh kepingin ngapal no Quran kepingin belajar moco Quran dulu mulai ini niku kita kita sakit menguasai diri kita jangan sampai terpengaruh dengan publik. Ketika kula panjenengan gampang terpengaruh uh, dengan publik niku nanti kita akan mumet kuripe. Sak niki niku pedus gak payu terus mar ngono digawe sensasi ostifal. a uh, kontes wedhus ngwakhire kabeh arekane larang. Yang sing orang urang kabupaten ngguyu wedhus kabeh niku jenenge dipengaruhi karo publik. Gelombang cinta, wadah gelombang cinta irane apa-apa nih. Ah, uh, wah regane selawi juta, akhire wong kepengin golek kembang gelombang cinta, saran duwe kabeh. Kalo yang duit itu kubian Juta lagi, Sarawewu, Rapayu. Ini karena korban publik. Itu segala-galanya ini kubunan. Ake, okeh, watu nih. Kalo Rapayu lagi, bagaimana carane Payu dipublikasikan? Ake. Wah, akhirnya watu-watu nih. Kali-kali. Ya Allah. <laughs> loh ini loh, orang-orang pengaruh ke publik. Sound system pengen nganis ya, aduk kontestan sound system. Wah Kayak cah cilik. Dulinan motor-motoran, truk-trukan yang diseret. <laughs> Ituwek-tuwek, ini ya Allah. Loh ini, lho, ini karena membawa ke publik itu band, wong terpengaruh. Nah, mulai kita harus. Gun. Hati kang sal, ada esok tadi hati ani ku geng wajinnya ano wong alim, walaupun suke kau popo. Niku sing seperti telu dengan niku urat isyarat nom sakit Adapun yang boleh dimakan, niku bau kan kur sunat makan. Sing sunat sapiro. Lalu urusan boleh dimakan dan tidaknya, ini ada dua pendapat, ada dua wajah. Menurut Abu Abbas bin Suraj dan Abu Abbas bin Al Qodi, boleh makan semua. Krono di dalam kurban iku sing penting, maksudnya irakotu dam belai ini Mengku dimakan kabeh sak keluarga ora apa-apa. Wong kita keluarga, maka iman nang keluarga iso dakoh ngekai manganang bucu sodak sodakoh ngekai manganang anak yosodak sodakoh. Maden. Menurut mayoritas ashabus syafi'i, yakni yang disebut syafi'iyah di dalam kurban sunat pun wajib untuk mensisakan ukuran yang terpenting pantas disebut sodakoh. Tiwara di oleh dipangan kabeh, balik kuduona sisani sing di sodakohno, pokok sing penting pantas diarani sodakoh, ya mau kilo ngutin. Wadus di juga kilo di sodakohno, pokor masakin lia ni angsar. pokok kurban sun sunah, nah, nek kurban wajib mboten pareng. Mangke diklasifikasi keri sing wajib wonten macem-macem. Lah umpama didamel walimah dos pundi? Lah panjenengan karep kurban gawe walimah. Mboten napa-napa. Tapi aja kurbani wong Terus nah, ini ini Hah? Nah, lima, tuku dewi, kurban panjenengan kon-kon boleh terus gawe walimah lan niku diperkaraan iki. Hah? Wong tak kok. Are gawe walimah tuku dhewe digawe kurban gawe walimah niku angsal. Tapi, piye? Mengko cukupun sebagian disedekah neng fukorok masakin pupune siji utawa 2 kilo utawa pirae sing gak dewe masakin liyane gawe walimah. Boten apa-apa. Tapi ojo kakepecean. <laughs> nah, Ala nek kakepecean kula mboten wani kula niki pancen becean niku sik. Se... Saibah mungkin mirip kali Ijolan, ya mungkin nenek sing becean niku pancen ikhlas bantu. Adi nah, hadiah orang yang datang di sini. Ha, nah, dadi ora karena imbalane ndak, tapi karena adi iki hadiah nih, angsal. Dadi kula mboten ngarani gak oleh ya mboten ngarani oleh tapi perlu di tinju kembali ngoten loh. perlu diangen-angen dhewe dadi lek like, ga ijalan oleh ga imbalan ora oleh tapi lek like, digawe hadiah oleh Melane like, lek mantu besar ngeten mawon Oleh mantun tasrek, ura apa apa di beli tasrek ngoten mawon yang kau terus diolah kan terus kena toh. Lo mabu lah, gak pengalaman, gedendeng. macan biar buatin pareng rok nara sulullah. An kerjilahmi. Udah khiyati kan jeng nabi Niku ku nyimpen Udah Zaman bian tapi Krono sangat dibutuhkan Tapi setelahnya udah banyak udah khiyah oleh Ngedin Jika kurban nazar, bolehkah kurban nazar niku melok mangan jika korban nazar ditafsil nazar niku onok telu onok nazar taparur onok nazar mujazah ya mungkin lek niki kini kak terus ya nazar godop nazar onok nazar muayan. Ketika di situ, nazar, nazar yang sudah mu'ayyan yang ditentukan Fizimah, contoh ini Lillahi alayya an uz kiyahadashat, alaiah alayya an uz adal Aku wajib Pakor niki aku wajib kurban wedhus iki. Niku hukume wis wajib aku eh, hukumnya. Boten pareng, aku boten pareng jukuk sedikit Berarti das pundi harus di sedakoken kepada fakir misakin dikekno hadiah yo ora Berarti hilang sangka pemilikani utawa sing ora nazar mujazah nazar mujazah niku dos nazar mujazah niku nazar sing kanggo balasan pokok kapan-kapan aku waras arep kurban niku jenenge mujazah Pokok aku diangkat dadi pegawai negeri arep korban. Kapan-kapan nah, duitku tahu ini kematung arep korban. Dan lain-lainnya ini ku nazar mujazah. Nah, Lihat nazar mujazah ini ku buatin bareng. Kaceng, Ya sedikit emang, Bisa kan, Bisa, Nung, Seorang berat, Dwi. Bes. Dun? Ah niku kanggo fakir masakin. Nggih. La nazar sing tabarrun. Lillahi alayya an wajib kurban Saya harus kurban. Saya harus kurban. Niki jenenge nazar mutlakoh. lek nazar mutlak maka ada tiga wajah pertama tidak boleh sama sekali makan niku sing kuat nomor loro boleh dengan mutlak baik hadiah atau kurban hadiah niku sembelih pada waktu haji C si, kalau kurban diperbolehkan jika hadiah tidak Lain Imam Nawawi untuk kitab Majmu Juz delapan dawakan ngeten. Wa idha nakharul hadhiya awil udhiyah nuzirot kalau ada orang yang beli hadiah atau udhiyah didelok. fa ingka nata tawuan, fa musahab ayak kula minhu, lek niku sunat, disunat mangan. Di marwi arwah jabir, anan nabiyan nakharo salasan wasiti nabadanah, suma'a to'alian, radhiyallahu anhu panaharo ma wa asra kau fi hadiyat fi hadihi, wa amara mingkuli batanatin bizatan faja'ala fi qad fi kidrin fatu fa'akala min lahmiha wa syariba min marqiha dilak disunat niku kesunatan ikhwan sing tatawu kesunatan untuk dahar krono kanjeng Nabi korban swidak telu untuk badanah, kemudian memberikan Sedina Ali, <coughs> lalu Sedina Ali sing nyembelih dan uh, mensekutukan di dalam hadiahnya, wa asrakau bihaji juga memerintahkan setiap unto siji dijukuk bagian setitik dagingnya terus di lebuk, no dimasak fakalamin Fa lah miha kan Nabi dah harus dagingnya wasari baming marokiha lan melok ngombe tapi muten wajib mangan krono dawi Allah walbutna ja'alna nahalakum min syaa irilah berarti ja'alaha lana wa mahwalin insan kum kiyarun bayna akli wa tarki kene mangan kene ora Bis niku sing tato wu Lajeng Wafil kodri lari Ustahabu kaulan Ukuran sing kesunatan Di pangan ada dua pendapat Kola fil kodim yakulun nisfa Menurut kol kodim separuh Wayat takos wayat sot takun nisfa Disotakos Wayat tasot takobinas finisfi Disotakono separuh Krono polikoli ta'ala fakulu minha wa adlaimul ba'isal fa'ir. Ternyata kusi Allah bagi luru. Fakulu minha wa adlaimul ba'isa. Berarti separuh-separuh. Menuduh nolak ini dibagi luru. Tapi menurut Imam Syafi'i fil jadid dahar seperti dia dihadiahnya seperti lu disodakannya seperti lu krono dawi Allah fakulu minha wa adhimul qani'a wal mu'tar panganan terus berikan makan kepada orang yang konik konik itu apa alladzi yasluk alladzi yasaluka yen niku wong sing jaluk wal mu'tar alladzi ta'radulaka lek mu'tar wong sing mentok no jaluk maring aku menceng nangge siro adep adep tapi orang jaluk niku mutar atau cara imam uh, mujahid alkoni niku wong sing lungguh no omai gak tahun jaluk belas lek mutar wong sing jaluk ta, uh, dalam ayat niki no telu fakulu minha Wa'at imul koni'ah wal mu'tar Berarti sepertelu di dahar, sepertelu di pesotakono, sepertelu di adiahno Bun Wa amal kodru lariya juzu ayu kalah Ukuran yang boleh dimakan fafi wajhan Kola Abdul Abbas bin Surej wa Abdul Abbas bin Koth Ya juzu ayakunal jamia Uleh mangan kabeh abul Abdul Abbas di anna zabihatun ya juzu ayak kula minha Korono sembalian yang boleh dimakan Wajah zayak kula jami'aha Kasa irin zaba'ih Boleh dimakan keseluruhan Seperti hanya sembelian-sembelian laring Lain Wakola amat dua sabina ya cibu ayam ayub komin hakod rumah ya kau wa ale ismu sodakoh mayoritas Mazhab Syafi'i memperbolehkan makan ukuran sing disebut dengan sodakoh. Di Anas Kolsa Minha Al Kurbah, rono tujuannya sodakoh niku untuk mendekatkan diri. Faizah al jami alam tak Al Kurbah, lagu lalu di pangan kape kau nak kurbai nilai badai nilai sodakoh kainek. lam taksul al kurba laku fa lam yasman ala qali abbas dalek dipangan kabeh coro ibnu abbas abul abbas abul kos, ora wajib ngijoli tapi lek menurut sohaba anu ashabu syafi'i kalau ternyata anak no kurban dipangan kabeh wajib nukokno daging kanggo diberikan kepada fakir masakin berapa ya anak no sing ngarani pokoke penting sedekah anak no sing ngarani harus seperti lu ono singarani separ separuh sesuai dengan kaul tadi <tuh> bun fa ingkana nazron nuzirat lek nazar ditingali fa ingkana kot ayana hu amma fidhimati kalau di situ menentukan dari tanggungannya, tek ini lamnya yajus ayak kulamin hura kena dipangan belas li annaku badalun anil anwajibin karena no gantine wajib falam yajus ayakulamin hura kene di Koyok koyo dene sing wajib disebabno ninggalno ihram dari miqat wa in kana mujazatin lek nazare nazar mujazah kan nazar lisifail marid lek aku lara ku lek lara ku arep korban. Waktu mil kalau kekasihku pulang, aku Arab, korban. Lam ya juz ayak kula minhu ura oleh mangan belas. Kenapa li anau jazaun? Karena itu sebagai pembalasan. Opah, ini. Falamnya juz ayak kula minhu kajaza tidak boleh makan sama sekali seperti hanya balasan daripada soyid. Kalau makan, Pak Enakala Syahan Minggu wajib mijoli. wes Wa ingka nazaran mutlakon, lek nazar urban, mutlak, aku nazar arem. Urban nggak tentu, ini ku nazar mut, mutlak. kaki tentukan bukan karena balasan dari perbuatan juga tidak menentukan binatangnya. Fafihi salah satu aujuhin ada tiga pandangan. Pertama, anakku suayakulaminhu, ya juzu tidak boleh makan sama sekali. Li anakku irokotu damin wajibin krono ngirek no yang wajib walayak suayakulaminhu, ora kena dipangan koyok kada mitip walibas koyok jamnya nganggo wangen wangen dami nganggu pake pakaian yang dijahit bagi wong haji uka oleh melok mangan wasali ya juzu menurut pendapat yang kedua boleh li anamu telakon wajib pun. Eh, lianna nadro mutlakon nadri yuk malu amala mata karoro syari Krono kalau nazar, itu berarti diarahkan dengan ketetapan yang ada di dalam syariat. Sedangkan hadiah kurban yang diketahui dalam syariat adalah boleh mak, boleh makan. Nah, di nazar niku nopo mawon sing mutlak niku diam dilarikan yang diperbolehkan di dalam syariat. cocok, semua nak pepadan. Contoh ini, anjenengan nazar, warasara poso. Maka dilarikan dengan poso dalam syariat, berarti cukup sak dino. Gak oleh poso setengah, dino. Waduh karumaneh lagi, sholat pokoknya, Kapan-kapan aku oleh rezeki arep salat sunat. Niki wajib mlakoni salat sing maqhud fisyari ngene iku rong rakaat. Gak cukup dengan salat jenazah. Ngoten. <tuh> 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 ah, lane. Wonten tiyang nazar. Aku lek Dwi anak lanang arep mbleh wedhus sing sungune saepepep. Benar keturutan dwi anak lanang golek wedhus sing sungune saepepep nanging ora ketemu. Bingung. Uh, ah, akhire matur teng Abunawas, aku duwe wedhus sing sungune sapepep." Wah wani regane kowe. Wah pinten mawon kula bayar pokoke enak. Pedes sing sungune sampe pepe. Nah, sejati karo punawas dicono wedhus cilik ngono kae. Nah, sungune rada gedhe. Loh niki lha kok sampeten sungune, lha sampe pepe cah cilik to ah. Sing ora laew kok penting sampe pepe ngono Wong ora ditentokno kok wong sing saya sumune sak PP lek sak PP PP ya cilik ngono. Ha, krana alama Takororo bisar bisar i ngoten lho. berarti oleh mangan. Pendapat yang ketiga, wasalis anakku in kana udhiyatan jaza ayaku lamina anal udhi al maqudah bisar i ya juz ala kluminha. kurban oleh tapi lek e eh, ya karena kurban sing diketahui dalam syariat oleh mangan wa ing kana lam yajus li adiyah ora oleh melok mangan di anna aksaral hadyi li anna aksaral hadaya bi syarif la yajuzul aklu minha krono akeh-akeh hadiah di dalam syariat niku ora oleh mangan melane dilarikan kepada hadiah sing haram wa amal ahkam pada wal hatiu khalani. Berarti sedangkan hukum udhiyah dan hatiyah itu dua tingkah. Pertama hatiyah yakuna tatawuan, ya tatawu kesunatan untuk mangan dan seterusnya nikawau. Lajeng Udhiyah diberikan kepada Wong non-Islam Bagi tiang-tiang sing uh, Dwi tonggo non-Islam Pajeng Bisa gak kurban iku Diparingakan datang non-Islam Mazab Lek kurban Mazhar tidak diperbolehkan. Enggak oleh sama sekali. ini. Nazar oleh niku ada dua pendapat mayoritas ulama buatin barengaken, tapi termasuk ibnu Saur memperbolehkan dan sebagian syafi'iyah memperbolehkan termasuk Sufer memperbolehkan bahkan Sufer niku memperbolehkan niku minal Malikiyah memperbolehkan zakat mau diberikan kepada kafir dimi kenging diparikan kepada orang-orang kafir dimi orang oleh diparik nongkani kafir har harbi Loro, lahatan Indonesia. Niki kafir napa? Sanes dzimmi, sanes harbi. Kafir ten Indonesia niku mboten saged dimasukaken kafir yang ada di dalam istilah fikih klasik. Krono sing den fikih klasik niku wonten kafir harbi, kafir zimmi, kafir mu'ahad, kafir mustakman. Ini karena terjadi penjajahan, permusuhan antara wong Islam karo wong kafir yang kemudian menaklukkan. Jadi ketika orang Islam dalam memperjuangkan Islam terus diganggu. Krono diganggu akhirnya karena Gusti Allah diparingke untuk merang merangi kau tilul musyrikin lazina kau tilul musyrikuna kafah kama, kama yuk kau kafah karena dia merangi yuk perangono lah sehingga dalam merangi niku sampai merebut kekuasaan daerah dikuasai harus mereka terusir niki pancen musuh yang Islam karo kafir yang kemudian <simpe tik> sing merangi niku lu diarani kafir harbi sing gak gelem damai iku diarani kafir harbi lek sing gelem damai wis panggah mapan niku tapi mbayar pajak lah niki diarani kafir zim zimmi Kalau ketika perang niku ah uh, Kenjatan senjata sampai 10 tahun niku diharani kafir muahad pasti kufil ardi ar eh, petang bulan 10 petang kufil ardi atasur orang yang minta perlindungan karena untuk dagang karena untuk belajar Faina hadum minal musyriki nastajaro ka fajiru hatta yasma akala malloh summa abli mana. Nah tadi Indonesia betul nenten. Indonesia niku ku ada cerita orang Islam menguasai tanahnya orang kafir. Panggunaan wong kafir boten. Balik wonge kafir di kuno yo panggandit tetap di kuno tapi wonge di Islam no ora melo usan bondo. Nah, gak ada istilah kudu bayar pajak barang niku mboten. Beda konsepe, ngoten nah, lho. kan diperangi melo Islam apa mbayar pajak kok ngalih kan ngoten Indonesia mboten. Islam lebune wong-wong sing mangguni di Indonesia niki wong kafir Islam diislamne. Makanya, nggak ada istilah "zimmi". Nah, lah sedangkan perangkar londo, ini orang-orang krono merangi wong londo orang. bukan karena Belanda diperangi. Jepang juga bukan karena Jepang diperangi. Juga bukan karena wong kafir diperangi. Tapi karena menjajah. katipun Islam wong Indonesia merangi wong London itu bukan karena Belandanya. Ora krono wong kafire. Tapi krono penjajah. Lah kalau penjajah siapapun yang menjajah. Ah kullu man Ah apa nika nyalwatun nyalwat Kuluman caa ja aku kimama napa banyu kan di sini ya orang apa lah ya terserah ini. setiap orang yang akan datang menghancurkanmu akan binasa di okay. dalam dulimu. mu. Angge, ini ku dalam jalawatan jalawatan kubulwatan binal iman walataku binal kirman kuluman ya tika yau mantomi yalko himam, ikut tidak siapapun enggak krono londo ora krono jepang ura krono inggris Singjat, singjatja. sing jaja sing ngoten lani nah, ketika ada pertikaian mesti ini harus di fa aslihu kalau ternyata enggak iso aslihu bainakuma Fain in bagot fa qatilul lati tabghi sing brotak harus kita perang perangi mulane blondo kate berantak Indonesia jajahan Indonesia perangi iku tenan Mau nih kayak enak istilah demi barang niku, dan mau nih oleh kayak imangan, ngekak ikurban kepada mereka. Menurut sebagian ulam, ulama, Saya paham. Wis. Lalu untuk napa niku namini eh uh, kesunatan, kesunatan di dalam kurban. Ah, uh, niku kesunatane siji sadurunge talqiyah kesunatan nyancang udhhiyah sadurunge ari nasar. biayamin untuk dalam rangka mempersiapkan untuk kurban, ngetok nolak seneng, terus kongkon ngalungi diagungno biasanya di tak di ini takzimnya karena mengagungkan karena wamayu azim syair Allah fainda mintakwal kulub, terus leibuda langit tempat sembelian digiring dengan alon-alon. cek ya bui ya cok Ah sikile Terus bagi wong sing tuku kurban Ah uh, yukro liman istara uzkiatan sing tuku kurban makruh untuk mengepoh Ojo dipoh ojo dilangi sungu susu Rambute, rambuté suwu iyo dicetumpahi makruh ditumpahi to dicak ngonyikar uh, ngene ah makruh mawon lajeng dimakruhaken disunatkan malih mboten ngethi kuku mboten ngekoi rambut ngethi ya iku kuku karo rambut pada waktu mulai hari pada waktu malam ikut, aku udhi hari raya hari untuk kiat duka tanggal siji sampai kurban kula bis kurban silahkan Mata, pun saat ini pun sunatan boten ngetoi enggak pun mulai tanggal siji minggu nanti makro ngotot mawon dok tapi malah corolek menurut Imam Ahmad haram ini. Kuku, niku. Tinggal doa ikuku niku hukumnya haram. Coro Imam Ahmad. Melani kolam Malikia Safiyah Jamadul Hanabil misalkan misalkan, tidak ada dakolai ala yahliko ko sakroh jok ngedo ikuku rambut walayak lima alfar jok ngedo kuku. kata yudokia singgo kurban Fal yukrau zalik makruh Wakula ba'dul hanabilah Mulanya biasa kalau Orang-orang salafi itu ngarom makan Yakrumu alai zalik haram Karena wonten hadis Umi Salamah Anna Rasulullah kal Iza ra'aytum milala zil khijah Wa aroda ahadukum Lewis masuk tanggal siji Dilkhijah Terus kamu mengendaki kurban pal yum sik ansarihi wa azfarih cegah rambutmu dan kukumu wala shakka bi anad hadis pada hanafiyahniki yo ana hanafiyahiki rajih karena hadis isa geh cuman wadah le ala adami hurmatil mazkur syafi'iyah Jama'atun minal hanabilah mengatakan tidak haram untuk cukur rambut. Tidak haram ngetoi kuku berdasarkan dawiyah isah. Kuntu aftulu kola ida haji rasulillah sumayu kolida biyadi sumayab asubia. Wala yukharimu alaihi wa wala yakrumu alaihi syai'un ahallallahu lahu khatayan harul hadiyah. aku Hai ngeok iku kune e Rasulillah terus ngalung ke Hai uh, hadiah e Rasulullah dengan astoni terus Kanjeng nabi ngirimmak Kanjeng nabi botin bareng boten ngaromagen perkara sing dihalalaken ku Allah Hai orang ngaroma no perkara sing dihalaku si Allah Berarti ratau ngalana perkara sini haram Kalana kusi Allah sampai nyembelih Kurban Malah lah coro khanafiah ya Gak makruh belas Krono apa? Krono wong mudokhi Wong kurban ikulah alai lewat uwa libas Wati mono rapopo Pakaian orang popo Maka tidak dimakruhkan untuk Nyukur rambut, ngedoi kuku Sebagaimana kama laulam yurid ayudhhiya Koyok dini wong sing wis kur ngarepkan kurban padha wae. Ngoten Antara sing kurban karo ora kurban padha wae makruh. Dan kesunatan sing kurban niku khatir. Rono Kanjeng Nabi dawuh dhateng Fatimah, "Kumi ila uzhiyatiki." Kuwi ngadhekon, nduk. delok maring korbanmu Fas saksenono Fa inau ya yagfiru lagi inda awali kotroti min damiha Kullu Kulla zanbin amil tai amil Karena fa innau yagfiru laka Untuk yukfaru lagi Karena diampuni bagi kamu Inda awali kutrotin min damiha mulai dari tetesan pertama opo bin pin setiap dosa yang kau lakukan niki pun niki secara singkat mawon nggih dibahas masalah korban pemaneh maneh lintas safi'i nggih kamari beberapa pertemuan tapi niki kula anggap mencukupi ah lale e tiyang sing biasae ngarani tuku korban terus marungono apa tuku wedus kaki kurban, niku apa termasuk nazar niku mboten pas sokeh indah syafi'i uh, wa ibaratu syafi'i anu kun pas sokeh indah syafi'i tiang sing tumbas korban entumbas sapi untuk korban niku niat kurban, pokok mboten sampai nglafataken nazar niku mboten sampai diarani nazar ah disenggarane nazar niku rada dipadakno karo wakaf niku rada tebih niku yo bang tapi sing kula niku milih mboten nazar orang masalah Haigg uh, okay, okay. Hai uh, tadiji aslinya ni niat niku Hai wekdal nyebelleh lah sehingga krono wekdal nyemmbeleh Ketika panjenengan masrahno niku belum niat, niku makilakan niat. Lek makilakan e, perkurban dan sekaligus makilakan ni, niat. Jadi mungkin di dalam nyembelihani niku maun diniati. Oke, okay, terus. Ah uh, niku niat uh, pasrah untuk menjual, membelikan dan sekaligus nyembelih. Terus kudu hati-hati niku. Sinten sing adakno, ngoten kenyataan tahun kemarin untuk minta Palestina malah diberikan kepada pemberontak. Yang di anu kolongane golongane sinten nika wong teroris-teroris iku ngarome. Ah kenyataan kemarin kan terbongkar teng riku. Mulane lek ora liwat jaringan Nahdlatul Ulama golongan orang-orang yang masih apa remeng-remeng mboten usah melok-melok. Saniki oke wong nipu oke wong apusi kiai ketok kiai wis ora digawe percaya mung istimak ulama isine yo golongan politikus kapan dadi ulama Orang tahu ngaji barang dadi ulama ya langen iso enek sing mung ngaji belas yo kan yo mondok yo ora malah mandegani di dalam istimhaul ulama Arep nah, to niku. Lah, tresna like, eh untu nasar paken. Napa kulit. Yang jelas menurut mayoritas ulama niku pangkah mboten pareng. Walayut ti ujra minha. Ora kene caking apa tau Ah uh, kulit niku digunakan untuk tukang boleng, tukang jagal gak keneh. Mulane wayata sadaku bijidha au yumala minhunaku gurbalin. Niku gengeng. Kulite niku panjenengan sing api utawa digawe bedug, digawe sandal. ake nah, cirobin banyu awiap jalubi mayunta fa'abi at karo sing manfaat fa in biallah muawil judubi api darohimah tasadaqo bisa manihi amati sihatul ma wa anise badil ndak ana kalau memang tengriku didol kulit terus utawa daginge didol to kulite didol dengan dirham margoten dirhame dikakno bukoro masakin niku ana sing aran isah tapi makruh pendapat yang kedua batil gak oleh karena niku kaya dene wakaf aa wakuria jasa sufia kebratapipun walayu tak ujra jasa ongkos yo ora oleh karena padahal kanjeng si nabi eh uh, abangku larang ndauaken manfaati dzal fala berarti falaudzialah ku yo no fitu Di manfaat kata-kata manfaat ini berarti baiknya jais. Terus pala udhiyalah ini bukan berarti karom mani, makruh tentok seperti mantakal lama yau mal jumat di jum atau Allah sempurna tentok. Kenapa jaisun junbe likyamil milki wal kudro alat aslim? Gye, terus konten malih sing perlu di negaken sing wajibane nyukupi sing godah niku sing kurban Karena itu wakil. Wakil nyembelihna. Amulane nah, sing wajib biayai niku sing hah sing kurban. Nah, sing masake barang niku sing gawe mangan ya sing kurban. Ah niku mang le gak didekepah ya oleh, ya apa-apa lek opah mboten pareng. Lah berarti bagaimana? kita ngongkon niku marakno mara ana opah. -i. anu ya sesuk karepangono anu ya lha niki mari marakno nopae cok dadi lek eh, panjenengan ora ngongkon wong mara dhewe ngono ae ah nggo terus kae-kae teh kae hadiah ora apa-apa ha nah, dadi pelanggerane hanya kalau jadi imbalan niku mboten parang ngoten tok apil ae eh, dikono lai kerja buatan mengharapkan yowis krono bantu warah jalur opa. Terus kini dikai sebagai hadiah bagi mereka buatan masalah. <San> Alak ngotan itu dikai bagian ini ku. Mungkut bayar mari dibayari kei. Pagiani. Mungkut dikongkon, Nih kongkin nana bayaran. Nih kongkin dibayari daging gak kena. Anggen niku sing repot niku lek dhek dibayari. Ah. Ate niku kerja samangane ngoten iki male gak oleh. Mulane lek kaya ngoten dijaluk kliyen mawon. Jaluk, jaluk daginge kan masakin kan sing niku terus mari di digaimangan bareng ngoten. E Leke wonge teko dhewe ora dikongkon terus tatamu ngoten kan malah penak to. Lah yo maksud nak karma sora niku kula niki mboten naten nyeluk wong ya teko yo wong kono wong. Nggih, lale niku diceluk dikongkon iki kan malih bayari caking niku kaoleh. Lah keto lene dobel krana iki kerja iki nek malah imbalan to niku. Mboten pareng niku. Wah, hati-hati niku anu ne. Nah, Arek e de'e ngrewangi ora ndak bayaran. Ah niku terus kan dikeki gak popo. Dadi lek -e pancen terjadi ne kaya ngoten, niku kudu ana kesepakatan mbayari jalu -oh sing kurban, kon mbayari ngoten mawon. Dadi sing kok mangke urusan Ah, uh, daging, hanya nge kene ngekek. Nek iki krono imbalan. Iku klo awake dhewe iki dadi imbalan dadi kerjane niku lho. Wong niku jenengan pikir anu, pokoke penting niku tok, pelanggarane teng riku beda-beda. imbalan dari kerjane ka Allah bukan imbalan tapi diwenei dia dia ora apa-apa nah tentu ini kasusnya ini ku pun di ini lek like ngongkon barang itu kan gak ikut dulu ya ngoten terus yang kerja ini mengharapkan bayaran so kau ikut des kan ngoten tapi sih nah, jadi lah ora kira ora sike iyo lho itu ya nah. oh berarti iki berarti kaya keras panen jaluk opa jaluk opah ora usah niku

Orang termasuk imbalan. Kalau itu jadi imbalan, carane gampang. Mungkin, kalau kok itu, kalau dijaluk, Sopo, kalau tidak dijaluk, itu siji. Tidak masak itu. Kalau itu, maunya. Eh. Kalau tidak dijaluk siji, itu tidak bagus. Mungkin, sekarang dia masak, seperti itu, itu tidak apa-apa. Jadi mungkin, kalau dijaluk, salah siji wedus pedas, kalau Jaluk salah siji mungkin, nggriku kan bayaran bukan dari daging niku bukan dari aku sura mengkai kan bukan bareng dari sing dikerjani niku to ngoten lho. Paling Nah, kita tak jaluk singoten mawon. Haleh e, iki tak gawe anu iki ku samar lho yoan. Jangan mikir ngene. Iki tak jaluk digawe kaya Iki kan kaya-kaya gembayar. Kaya, nah, kaya repot to malian. Ah. Kang niku. Enggen niku. Lha nggih. walhasil lek kayak bayaran buat sal. Wes ini kum kasusin dengan pikir piambak pun berbeda daerah berbeda yang lain-lain. Lek dihadiahi diwenai ora popo wes ketendok. Lek krono imbalan kerjo rauleh. Nah berarti panjenengan kudu iso mengrekayasa bagaimana dek ku ikhlas untuk bekerja ora krono imbalan. Terus kai kita ikhlas krono ngekai. karena bagiane carane masyarakat ya pancen dipagai karena masyarakat karena ndek anggota masyarakat kono ya oleh sakilun nyusakilun kabeh ngoten ora karena kerja sing kerja karo kerja padha nah, wae ha la niku dos pundi carane supaya dadi ngono lek gak kelem lek ngono wegah berarti ya gak ana dhuwit ha nah, mula ne lek ngono ya sing korban dikanggan bayar. Lha ora kelem panjalaran bledewe wis ngono uh, ae. Blen dhewe wong digawe biaya niku nggih kathah. Mulane nuwun ni, sewu, niku oleh korban karo waran seneng ora oleh. Mreka apa? Ngoleh oleh niku nggih repot karuan yang ngurusi kabeh hadiahku terus bagiane ya padha terus ngakilo yoan. Senggak kira sak balungi ngau tenai. Enggak, mau dokapai kan kan ngurau-ngurau Ya merugi. Semata ikau tenmehkan ikan, bayari, Seng anu sendiri. Den? Tenmehkan ikan, Harapu si bayari. Aku mau tenen ten, ikau Pun mau anu, mau anu kiambe pun anu. Seng bayari, nikulah panjen tuku, niko. Nah, terus setelahnya tuku, niko kan terus Gormek belenotak, terus meledak, belen-beletak, ngaten tau seorang yang bayarannya, tapi barangnya itu di-pack-nya nih. Dan jahluq yoleh, orang jahluq yoleh. Orang mari dibeli di jarno, di jarno, ngaten mawan. Nah, kita lihat nih. Nah, ini kubuat mukimin, dodol-dodos, murah-murah, ditukar waktu mulut. Tidak apa, anu kokna, terus ah, di dekat sana terus di belah. Di belah bareng kok. Kemayoran. Tidak apa-apa toh ni? ini. Ini gimana? Dijaluk. ora bayaran pun. Dijaluk. Anu Mari di belah, dijaluk. Di rumah itu. Di rumah seneng, seolah-olah daging kok. Dijaluk, sak kulitnya, sak sembarangan. Ini gimana? Penak toh.

Masih mesti gak sahur-sahur yang Nger. Sebelo tapi lek wis ridho disahur padha hari niki, gurung wayahe kan niku mboten wajib mbayar, kan temawon to. Anggeh cerai ngutangi jenenge ngutangi wis panjenengan wis ngutangi nang Pak Min niki mbayari setahun maneh, terus durung saun kan yo panjenengan kan Rasul apa maneh rak bot. Ah yo bener ae lha niku nger Rasul niku tambane mboten niki. Mboten niki kan iso otomatis yo. Yo yo kan iso niku. ro 13. Kangge 3. Lan iki dhewe mesti paling sepakatan. barang padha nah, Terus ganjaran, oleh ganjaran ini, arep mlakoni niat. Ganjaranene ni niat mawon. Nggih, terus wonten malih boten napa-napa mboten dadi wajib ora nazar mengora muni sah kecuali dengan mengucap Menutupkan. mengucapkan inna wasira lil dhi wa lam yatlafat bi zalik la, bizalik, la di ana isratal milki ala sabil qurba la tasulu Wa inna matajibul udhiyah imma binadri misl lillahi alayya aw alayya an udhiyah bi adhiyad. Aw bi ta'yin yakuna hazihi udhiyatun wajiba aw ja'altuha udhiyah. Mau Lah orang muni ora popo. Ya? <laughs> yang seperti-repe sociedad, bilir juga wedhus hal. Yang seperti-repeksam, tapi tidak dalam bahasaaha tidak dikirakan seperti itu, studio Prekat begitu banyak bagi Wadhus <pusat2> – yang kata orang Wadhus. Mungkin yang terjemputnya adalah yang berkataaha, Ah, ludah sekalipun air secara BCSDT. Ha, sama sekali, ini diri sebagai nama nyatau, Maksudku kurban tak tahu, kurban sunat, duduk kurban wajib, betul masalah. <tuh> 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 ah, <tuh> ini ku konten buhyah panjen menjadi problem uh, antara yang mengatakan nazar dengan mengatakan tidak. Kuloniku janggal kursi ngarani nazar, kaya ngunu kuk nazar. Lah, kalau tidak ditentukan bagaimana mungkin jeningi kurban sing tidak ditentukan oleh didulat kaya ngantin, Oh, rakyatnya kurban singa wajib, malik kabeh, ya gak singa sunat malik kabeh tadi? Wajib, kok rakyatnya kurban singa tidak ditentukan lagi, tak gaya kurban, mesti ya, itu. Maksudnya terus, setiap kurban wajib, lalu terus kata kurban tak kudu pilih. Mwenengai terus dibulai. Takutnya apa kekurvan toh, mau mwenengai. Aku mau dilei jadi wajib, leh. Kami gantengannya ini gak ada wajib atau tak ada wajib, dong. Kami langsung ane kuwi sing ibarat ten bughyah niku lho sing ah ini sing ulama niku. Nah nggih, janggal akhire malah kurbane kewape ora enak sing sunah. Akhire tak diwatih kabeh gara-gara i parot niku. Ya, terus wonten malih anu nggih nggih bab desakan niku. Nggih. Anu baru bentuk. Napa niku daerah lanen yen kula niku meragatne pondan niku Terus niku lek meragat pun dereng rampung tak keter-keter wontenipun kok ditugel gune nggih pun besate. Nah haram tapi halal. Melakoni ini ku saat mati ini ku dihani haram. Tapi halal artinya dagingnya panggak halal. Pokok sembelian ini pun tetapi syarat hulqum kali, ma'arik unputul ini kumpun. Maknanya kanjik Nabi jauh inna allah kata wa alaikum wa ihsan fa'idha qataltum fa al-kitrah, fa'idha dhabakhtum fa'aksinu al-dhibkhah. Hai nyelehno aku nopun na lading di ngarepi untuk dibelih di ngarepi kancane iniku ini mauwonmakruh nah, Hai di- olehleh motorku Hai Niki pada kali model saat Niki Hai dengan cara disetrum nih kok ini haram nanti setelahnya disetrum terus Dibeleh, ni ku haram. Karena loroh ni ku disetrum ni, wangi ratau disetrum ya, mau marak nanti <laughs> ni. Ajan ngoten, jagal niku durung mati ni ku, mau durung kejel-kejel, ni pun mantun lah eh. Boleh. Boleh. Wad, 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 wad. haram. Haram tapi halal Mereka ada sing haram tapi halal onok sing halal tapi har nah, Tapi haram Nah ini ku sing <coughs> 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 uh, Oh, wah, ini betul nopo-nopo di pale ini pokok sing penting onok uzur, tapi segera. nek ana uzur niku boten pareng. Lah lek -e, kecuali lan nah, masih-masih ana uzur, waligane uzur pokok sing penting dalam waktu sembelan iku, pembelian yang kedua tasik wonten hayatun mustaqirah. Apa hayatun mustaqirah teh niku sik saged bergerak sebagaimana gerakane khayawan sing duweni ikhtiyar. Ate iso Ikhtiar niku hanya usah oba-oba, apa usah melaku sesuai dengan Karpi Dewi orang Melayu dengan tanpa terkontrol, ngerti, lho. Niku kisah wimawan kali wadus topetik, ketika wadus topetik, nampu naminnya ketabrak motor, lalekwis Melayu ini, waduk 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 niku jenenge mlayune ni hayatul mazbuh haram niku. Masih isih anget ya panggah haram. Ora enek sing wis isih anget halal tapi lek empun napa namine wonten hayat hayat wonten hayatun mustaqirah ki mlaku tasih anu to sik nyucuk-nyucuk barangoten niku niku dibeleh kenging Anak khayat ni telu, anak khayatun mustaqiroh, anak khayatun mustamiroh, anak khayatun maz bukha, ngoten duk. Tadi pragan anu ye, di pragan, ni mati ye, ternyata gurukume ni tasik kabir-kabir, wanten perdetel, ngoten duk. Wangge ni ku seng, halal malahan. Olek wes mati sampai Ya ku buatan kengeng di bala ini oleh dorong tugel. Ini ku kemanian lho, pilihan bahaya ini kemalahan. Enggak gede pun telas, tapi sembelian ini urah ura sempurno lah, kan buatan kengeng ini ku. Ya, nah, ke jawab daud dohiri. Melak daud dohiri ini ku, penting tugel salah satu ini, tok. ganiku sing tugel khulqu metok utawa mari etok pun cukup. Lah nek dikon golek sing ahli ngoten lho. Nyemblah niku. Lah kok durung tugel marane wis kadung mati. Terus ditugel pisan yo ora oleh niku. Nggih wow, niku wau niku haram tapi halal. Padha kalih panjenengan juga iwak lele. Sik urip kok dilebokno nang nggih wajan niku halal tapi haram. Haram tapi halal ngoten lho. Mboten pareng ngoten niku. nggih terus lan niku aku sitrum. Cek padha karo disetrum niku mboten inggih halal. Haram tapi halal. Halal. Jane niku pokoke kewan lan pancen dicekel lek gak direkel dicekel niku malah justru ditumbak tuyanu barang niku kenek pun. Oh, malah wayu ngaten gitu, iki tumbak belek. Dia, dia yang satu. Ah, pokok sing penting dengan luka niku terus akhire tak yang mati ora apa-apa. Dengan catatan sampai mati gak kena dikuasai. Tapi lek anu gelebak kena dikuasai durung mati wajib dibel. Lek sing ana hayatun musakir wajib dibeleh. Tumbak kalau kalih tembak sami. Mboten lek dipen tembak api senjata api, pistol, beratnya haram. Karena, bukan karena luka, landek itu, tapi karena tekanan, anu, kobong juga gampangan itu. No. Di bunduk yang benar, yurma benar di uh, Sabat Karno-Karo, geni, ini haram. Kejauh-kejauh lagi, -e, ahli, iso nembak gur nanggik sayapitok, ngerti ni kaya. Morko le ahli, ngerti ni, kok wong rokokan, ngerti nam, rokok idok, ni kenek, kaya gini. ahli, ni ku tering masuk, ayo, oh, permainan ni, <laughs> <laughs> bal dusar, ya, <what>? woy, dodi. <laughs> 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 oh, busar, ni, kolo. Nah, ni, kok pas nanggik tembok, dihantami, kaya, plak, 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 plak ngerti, jopola-pola, leka ahli, kue. <laughs> Maju nedhodhol ya, mancep temenan ngoten okay nggih. Sampun nggih. <laughs> Waduh pun setengah gang salmean malane. Anu kiwat kathah, tapi niki eh sak jerenge salat qabliyah kula nyuwun tulung eh salat qaib kangge Panjenengan pun bahaya, Maimun Super Sarang, ingkang kalau wingi wafat wonten Mekah, karena NU kehilangan, Indonesia kehilangan orang yang sangat peduli dengan Indonesia yang sangat mendamaikan dan uh, membela dengan kebangsaan, membela dengan NKRI. Mela ini, ini langsung salat, kafe jenengan bagi jamaah niatnya usali alaman sholat alaihi imam niat ingsun lati wong sing disolati imam petang takbiran untuk kifayah karena Allah Ta'ala dan terus mangki mantun uh, sholat sanazah sholat goib langsung sholat sunat mantun sholat asar mangki tahlilan sekedar ya, untuk dihadiahkan -dia dateng uh, beliau yes mudah mudahan dengan harapan amali di kalian Allah Subhanahu Wa Taala diparingi tempat ingkang lakung saya katimpan dan segala dosanya diampuni kalian Allah others, on al fatihah Bismillahirrahmanirrahim wa bihamdika syadda ala ila ila anta subhanka kadzubtu la ilaha illa anta alhamdulillahi rabbil alamin hamdan ni'ama haban sakina hamdan ya'uni amika bi anzidara panat alhamduka ma ya'khil jalan wa jikal karim alimi sirrik Allahumma shalli wa sallim salatan kamilatan wa jinabi an jimm anahwal wa taqdil anabiya syamin hajat

Teman-teman, terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Amin, amin, ya robbal alamin. Ini kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.